Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan kanthi setya ngayahi menapa ingkang dados timbalan dalem Gusti. Naminipun ngayahi timbalan dalem Gusti menika boten gampil. Wonten kemawon godaan-godaan utawi tantangan-tantangan anggenipun kula panjenengan ngayahi timbalan menika. Tantangan saking diri pribadi mbok menawi nggih rasa males, boten fokus marang tugas timbalan, malah nyalurke hobi utawi nggih kirang anggenipun berprioritas. Menika sacara pribadi utawi saking internal. Sacara eksternal anggenipun kula panjenengan ngayahi timbalan dalem Gusti nggih mbok menawi tiang-tiang ingkang kula panjenengan adepi menika boten gampil. Wonten sing maido utawi nggih mentalitasipun menika hedonis saengga dijak rekoso sithik wis do kangelan lan sanes-sanesipun. Lan menawi kula panjenengan limbang-limbang langkung lebet malih kadangkala anggenipun ngayahi jejiban dalem Gusti menika kirang anggenipun nglambari kanthi kapitadosan lan sembayangan. Awake dhewe anggone makarya umpamane ya mung merga tugas-tugas kewajiban sing tansah ngarubiru mbok menawi ya rasa pangrasa perasaan ning ora tau dilambari keyakinan utawi nggih sembayangan. Nah menika godaan-godaan ingkang wonten saengga yen lajeng kula panjenengan ngadepi tantangan utawi ancaman, awake dhewe ya gampang miyur, awake dhewe gampang nglokro, kepara nggih terus mutung nek ngene iki ya wis lah trima leren. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah saking Gusti Yesus piyambak ingkang paring tuntunan dumateng para murid anggenipun ngayahi tugas perutusan. Para murid diparingi kuwasa ning ya diparingi pemut bilih panguwasa menika tetep wonten tantangan-tantanganipun. Para murid kaajak supados sansaya caket nunggil kalian Gusti lan gandeng Gusti wonten ing pasujarahaning ngayahi timbalan-timbalan dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 16 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para rasul mangkene, mangertiya kowe padha dak utus kaya dene wedhus ana ing tengah-tengahing asu ajag, mulane dipadha ngati-ati kaya ula lan prasaja kaya dara, nanging dipadha waspada
marang wong-wong, awit kowe bakal dilarak menyang pangadilan lan dianiaya ana ing sinagoga-sinagoga. Kowe bakal diglandang ing ngarsane para panguwasa lan para nata karana aku, minangka paseksen ana ing ngarsane lan ing ngareping para bangsa. Nanging yen kowe nganti diglandang, aja sumelang arep muni kepriye utawa arep kandha apa. Awit ing wektu iku kowe bakal diparingi osik apa sing kudu kok kandhakake. Jalaran dudu kowe sing mangsuli, nanging roing ramamu kang ngandika lantaran kowe. Sedulur bakal masrahake sedulur diarah patine, bapa masrahake anak, lan anak wani nglawan wong tuwa lan tega mateni. Lan kowe bakal disengiti ing saben wong karana asmaku. Nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Yen kowe dikuya-kuya ing kutha kene, mlayu menyang kutha liyane. Aku kandha sak benere durung nganti rampung anggonmu ndlajahi kutha-kutha Israel, putraning manungsa wis bakal rawuh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring situasi pastoral utawi keprihatinan pastoral dumateng para rasul dalem ingkang kautus martakake Injil lan kabar kabungahan. Mila menika nggih penting tumrap kula panjenengan sami Bapak Ibu anggenipun pangladosan wonten ing pasamuan utawi ing tengahing masyarakat, awake dhewe ya kudu ngerti bab data pastoral. Situasi pastoral sing diadepi kuwi kaya ngopo, supaya apa awake dhewe bisa nglampahi pelayanan pastoral kanthi sak sae-saenipun. Mila Gusti Yesus kala wau ing wiwitan paring pitedah dumateng para murid dalem. Kowe padha dak utus kaya dene wedhus ana ing tengah-tengahing aswajak. Menika gegambaraning situasi pastoral sing bakal diadepi para murid anggenipun ngemban perutusan. Mulane dipadha ngati-ati kaya ula lan prasaja kaya dara, nanging dipadha waspada marang wong-wong. Para rasul ugi dipun kersakaken Gusti supados ngati-ati, prasaja, waspada. Nah menika lambaran anggenipun ngleksanani tugas perutusan utawi pelayanan pastoral. Ngati-ati menika nggih cetha, simbah-simbah menika tansah ngemutaken putra wayah, eling lan waspada. Anggenipun ngayahi tugas timbalan menika kedah ngatos-atos. Apa-apa kuwi nek ling lakoni kanthi ngati-ati, tundhone ya sae. Mlaku kuwi nek ngati-ati ya bakal slamet. Numpak pit motor, numpak bis, golek ramban lan sak panunggalane, nek ngati-ati ya bakal slamet. Wohe ya apik. Prasaja menika nggih kautaman sing sae. Anggenipun nglampahi tugas timbalan, para murid, para rasul, awake dhewe kabeh menika dados abdi sing nindakake apa sing didhawuhake Gusti. Mila ya prasaja, rasa pamer nggawa werna-werna utawa tampil kanthi maneka warni bab sing marakake awake dhewe diarani pamer lan sak panunggalane. Waspada menika ya penting. Kanthi kawaspadan awake dhewe terus bisa peka marang maneka warni panggoda menapa dene situasi
Naminipun pelayanan pastoral utawi keleksanani timbalan dalem Gusti menika ra isa kaku. Rancangane ngene kudu kelakon ngene. Kadangkala awake dhewe wis ngrancang ngene rikala ngadepi situasi kanyataan. Kadangkala yen kudu beda, kudu berubah ya luwih becik diowahi, dilarasake, disesuaikan. Supados menapa tugas perutusan menika estu kalampah kanthi sae lan efektif. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.